Iki ta. Pandhawa gen ngerti atine ngenes, wong ngenes kuwi terus lara, wong lara kuwi kembange pati, nggih mboten? Oh alah man kula niku pun apal, kula niku wis jelek karo sampeyan niku. Dina-dina kok mung kuwi wae pakeme ora ana liya. Nyatane bola-bali ngarah mateni Pandhawa ya ora jegos, Kurawa perang ya ora tau menang kok nekat wae. Ngono kok ora kapok-kapok sampeyan niku. Bab matine Pandhawa wis ana sing majibi. Sinten? Iki mau ana Narendra rajaning Ula. Saka Praja Pageralun Prabu Nagagombang dheweke bakal mateni Pandhawa merga pingget rasaning ati sepisan wong tuane Nagagombang Prabu Nagapaya sing mateni Sinuwun Pandhu. Kaping pindhone nalika semana Nagagombang araraton ana wana Kandhawa wilayah Ngamarta. Ngamarta dibubak dening Pandhawa. Prabu Nagagombang dadi keplayu nganti yasa negara anyar kuwi sing dadi pinggeting Prabu Nagagombang. Mula iki mau Prabu Nagagombang nyuwun palilah arep mateni Pandhawa. Wah. Wis iki kok bakale kewirangan. Aku percaya Prabu Nagagombang ki rajaning Ula. Ing kono tumuli bisa mateni Pandhawa. Wah, sampeyan kok lali nek bojone Werkudara ki ya nek sing Ula. Mbahne Pandhawa niku ya nek sing Ula, Bathara Antaboga niku dedengkote Ula. Pun pripun ajeng pripun ngeten iki? Sampeyan ora trima upama sampeyan arep duta karo buron banyu wong bojone Werkudara niku ya nek sing turun Baruna niku sing nguasani iwak segara. Arep ngincim metu pundi melih? Arep ngincim metu pundi? Mbokne Antasena nika Bathari Urangayu niku dewane urang. Terus napa melih? Upama nganti Werkudara niku dijegurke segara, ora bakal dimangsa buron banyu wong niku kancane kabeh, anak buahe mbahe kabeh kok. Kejaba nek sing nyemplung segara niku sampean lah niku. Iwak-iwak niku do nitili sampean, piting-piting niku do nyapiti rai sampean niku. Ngono kok rai depisin. Wis bakune iki wis dadi gumanthong ing rembug Sinuwun Ngastina karo aku. Sapa sing budal ayo ing kono dadi slamet pangkatmu. Ewadene ora mung kari nyatet jenenge. Nggih, yo mangkat ya mangga, mangkat ya mangkat. Kari ndelok babaring lelakon iki. Swatama wonten dawuh. Mara sira metu njaba undang wadya kang wigati padha kinen berdandan sing sarwa mompyor. Nggawa panganan sing sarwa mirasa. Gawa umben-umben paribasane disumet murup kudu digawa. Lan aja nganti lali kudu sarimbit karo bojone dhewe-dhewe. Wajah. Lah, buseng kuni pripun? Buseng kuni melu mboten? Ora. Lah sampean sarimbit kali sapa? Wis engko golek. Engko nyewa sapa? Walah, wis. Patih kaya ngono kok kon slamet. Matuwan jaba swatama, budi dateng sedhiwe sang jauh. Kumrekang bala lumaris budaleng para wadya bala tena nasri gegamane saking kang bala kuswa Prabu sanan mira Pranyata asiriti nulupin pindha mandraing puspita kabyarsa swaranipun lerombangi sampun swara
Enjing dagu swaraning wadya kang lumampah kumpul saduru-duru hapata banjaro Teni rahmat parana Tlaca Iwang bending ungkung Risang Aswatama Kang minangka Tutuk ing prawadya bala Gerhardo aliko wonten panjenengan dawuh Rama Dewaji lan sira patih Bramangkara wonten dawuh lega rasaning atiku dene wis bisa sapatemon kelawan Nata Ngastina Prabu Duryudana lan uga wis tak aturake
Apa kang dadi kerenteking atiku nggonku kepengin nglebur centang males marang sidane. Eyangmu ya ngatu aku Kanjeng Rama Prabu Nagapaya kang wis sawarga. Sabar pisan nggonku males wirang tumrap marang para pendha kang wis ngora-arik negaraku ana ing wana Kandhawa. Mula kang saka kuwi mara gage sira ngawat-awat ana lakunipun Rama. Menapa mboten wonten kemareng paduka? Kula ingkang ngupati papanipun para Pandhawa. Aja isih mbok mbun-bunamu. Ndak wawas durung sabobot menawa sira tetandhingan kelawan para Pandhawa. Pun Rama wae kang bakal nyengkake patine Pandhawa. Pun pamit anak bojo. Pun ninggali wong omah. Arep mateni Pandhawa ki ameng-ameng nyawa. Apa ngono lho? Nggih. Mila kula rak pun ngeman to wiwit sonten wae rak sampun kula aturaken. Mbok nggih mpun. Rasa mateni Pandhawa, ngoten lho. Aja sok ngrasani Pandhawa. Mergi sapa wae ngrasani Pandhawa niku keweleh ing tembe mburine. Ora. Aku ora percaya bab perkara kuwi. Yen liyane tok penggak monggo nanging yen Prabu Nagagumbang aja nganti kowe menggak. Nggih nek nekat ya wis. Pun gek budal mawon mumpung isih sore. Dadi sewanti-wanti sampeyan ki mati le mendem ra kewengen. Wah, ndilo kuwi cangkeme malah elek. Ketapro wadya bala pagralun aku dhewe kang bakal golek Pandhawa. Pandha tata gati widaya
Sang Baladewa Narmati kowe Nareswara Kresna kalengkung ing tresnane marang tiyang tanon sinawi mongko pisahungyanipun mila tansah tanyawarta wau Sri Narendra kalih mandeg leren doh kono doh kene kuwi adate rak leren pindho kok blajus wae ora leren iki pengarepe apa ora nggawa apa-apa wonten menapa kok Prabu piye wonten menapa lah kok mung mlaku sing tanpa wangenan iki arep menyang endi arep menyang endi anakku Antarja Gatotkaca Antasena nganti sowan nyang Dwarawati ngantipun kakang kuwi ya betek labet do mrihatinke marang lelakone wong atuwane nggone nglakoni paukuman dadi wong guwangan suwene 12 taun ana jroning wana Amyaka merga Pandhawa kalah main dadu lah kok malah kon ngetutke sak laku jantramu sing tanpa genahe arep menyang endi kok Prabu piye nalika semanten kula sampun nglambari dhateng anak kula Antarja Gatotkaca Antasena nglambari apa nglambari rembag rembuge piye lelakon menika adilipun namung kedah dipun lakoni penandang adile mung kudu disandang lah iya ngerti lelakon ki mung kudu dilakoni penandang mung kudu disandang ning kepiye rasane anak-anakku katelu niki kudune si Adi rak ya ngerti to wong tuane lunga sing tanpa genahe sing jare mlebu ana jroning alas slamet lan orane kuwi lho kok Prabu piye kula menika namung dadar ketrimaing gesang kula tegesipun anggenipun ngupadi kadang kula Pandhawa sedaya menika namung badhe nggenepi lampah kok ngono kok mung nggenepi laku tegese oleh mung golek iki monggo genep-genep ngono mboten ngaten Paduka kula ora sampun paring dawuh piyambak to menawi para Pandhawa menika nuhoni suraosing perjanjen nalika dadu sinten ingkang kawon kedah sesingidan lebeting wana kalih 12 taun laminipun mongko anggenipun sami sesingidan boten kenging kadenangan dhateng sok sinten kemawon menapa malih dhateng para Kurawa mangke saged amangsuli wiwit ngajeng malih ngaten lho kok Prabu lah iya mulane nganti anakku katelune sowan nyang Dwarawati kuwi rak mung kepengin ngerti piye kahanane wong tuane. Jane wa ireng ki tanggung jawab ora? Wis ngono wae. Ora usah didawa rembug. Yen tanggung jawab, ayo tudono. Rama Kyai Werkudara karo pepundhen Pandhawa nang ndi nek ora gelut dhewe karo Antasena piye? Lho. Ora ngawur to bocah iki. Lah wong kene iki atine wasumelang tenan e. Kene iki samar tenan. Lah kok malah mung genepi laku wae. Tekone kok genepi laku. Lah sing genep iku kapan pethuke ora kok. Mula nganti para putra ki do sawanyang Mandura. Jare Pandhawa karo Siwa Kresna ki kreta jaran sak kusire. Ya to? Kreta jarane pepundhen Pandhawa kusire Siwa Kresna. Kreta karo jaran lunga blangkrah ra genah kok. Kusire mung meneng wae. Mangane enak turu penak ki kusir apa kuwi? Mula kudu tanggung jawab. Ngono lho, Pakde. Mesakno anak-anakmu kabeh iki. Antasena, piye? Apa kowe ora kelingan ingkang dadi lagak-lagon lagiane pepundhenmu Pandhawa tamane wong atuwamu Werkudara? Yen wis netepi sesanggeman, ing kono ora bakal lincating janji. Iya, ngerti. Ning saiki kahanane piye? Ora ketang sithik, anak-anakmu ki diayemke rasane. Iya, ing kene pun mung bakal mitungkas kelawan Sira Antasena.
Pandhawa kuwi nadyan murca kaping 7 sehari. Nanging yen durung tumapak perang Bratayuda Jaya Binangun, isih kena diarep-arep baline. Ah, ngono. Mau-mau ki ngopo? Apa paling dawuh ngono iki anak-anak iki wis do ayem ngono lho Pakde. Kados mekaten Wa Prabu. Antarsih ya. Namung kula suwun Siwa Prabu sampun ngantos negakaken. Menawi ngantos wonten menapa menapanipun pepundhen Pandhawa mboten wurung para putra-putra ing badhe kecalan. Ya, Yai Prabu. Tak jaluk aja negake marang kadangku Pandhawa. Kepiye reka dayamu nggon arep ngawat-awati kadangku Pandhawa? Tatkala narpa Kresna antula sanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta. Koko Prabu piye? Menawi tetela ngaten sampun gamblang sampun cetha mlayu Kresna ingkang tinempuan bab perkawis menika. Sumados boten dipun wastani kula tega dhateng kadang-kadang kula para pandha kepareng kula nyuwun pamit. Tumunten kula badhe nganglang jagat kalimata aji palemunan ngawat-awati dhateng kadang kula para Pandhawa. Gatotkaca Antarja Antasena Seksenana yen Pandhawa durung timbul pun ora bakal bali Dwarawati. Salah salah. Maju. Wonten dawuh Wa Prabu. Semono sing dadi sumpahing awakmu Dwarawati. Inggih Wa Prabu. Wis sapase ya ngono, Pakde. Samesine ya kudune ya ngono. Senenge tega larane ora tega patine ngono kae lho. Lah ngopo dipercaya dadi kusir kok? Jarane kon golek mangan dhewe kretane blangkrah kusire mung enak-enak wae. Tujune Antasena iki wong sabar ora tak gelut mau-mau. Hus. Antarja, Gatotkaca, Antasena, Setyaki, Hanoman wonten dawuh. Kang mangono aja nganti kere gawe. Aja mung njagake awakmu Dwarawati. Ayo, lon-lonan antur krenteke ngatu jumangsae. Jumangkae iki kedheping mripat. Ing batin nyuwun kersane Gusti kang nyipta jagat. Muga antuk pituduh ana ngendi pepundhenmu Pandhawa kang bakal digopati iki. Monggo kula dherekaken. Mangga anggur suruh sumbar lindu bumi kunjing. Kumalun dogun korngatung. Gatotkaca kinan mapat raka siwi ngatira sang Sri Kresna Parata mana harma mode atinira kang bakke ngudaran kang langsamu
wigra mangayun maripe ya sira risang tetuko andheteng gayuh gakono cor-coran ya jiret iki Mas ora baik mangga anggro sumbar ngarane ngaju
tetek kaya butula ora panjriting turah gesti perkata ingkang kodol layu sabit rapet barisan wadya bala kawan sohing pagralun kepapak wong cendhek cilik wah menteleng mripate kaya bandeng nyawang aku sajak kaya ora seneng. Sapa kowe? Bali takon. Wah, edan jemleger suarane. Wadya bala saka ngendi? Sapa kang dadi aran? Mburi, saking Pagralun. Kekaseting Raden Hardawalika. Temenggung Singonebah. Singonebah ya. Kowe sapa? Mburi saking Garba Ruci. Setyaki aran. Setyaki singa mulang jaya. Wah, nganggo singa. Pendirangan mripatmu arep menyang endi? Sumingkira, malah kae liwat. Pikir. Yen sing liwat wong siji munggahe wong lima tak lilani. Ning gandeng luwih saka 100 dasar iki dudu wilayahmu. Wis jamak lumrahe Setyaki sujana marang lakumu sak wadyabala. Becik Baliya, wedyan balekke dutaning ratu arepa dutane Jagabaya Bali. Bacut Bali. Bacut kena bacut ndasmu tinggal ning ngarepku kene. Lho. Kowe gondang ganjing angin balap-balap adon. Maju. Maju. Lirik tanging sang mawes gandrung. Kowe mau ngomong apa? Kowe muni piye? Kena bacut ndasmu tinggalan ngarepku kene. Lho. Sirah kok ninggal ngarep kene iki duga-dugane iki kepiye? Apa kowe mentas meguru anyar kok atos rembugmu? Kowe durung tau iki. Temenggung Singonebah tau tate bedah kutha Boyong Putri. Ha nek menungso kaya sak diapurmu ki sepira banggane cangkem iki nek. Ayo. Ya. Ngantem ora omong-omong. Wah. Oh. Ayo. Wah. Wong ngalor dadamu le. Kowe ya. Hai. Op. Wait. Op, hai. Ik. Op. Jari. Oh, jalu kamu. Iki yo. Jar. Hai. Oh. Jalu kamu. Hei. Wah. Mati tenan aku. Wah, boyo. Wah. Wah. Waduh. Ayo. Wah. Ora kena. Hei. Oh, Wah. Hei.
Hati-hati wis, Pak. As. Hei. Wait. Utiar kowe. Wait, belum. Wah. Wah. Ah, tiar. Wah. Wah, yo. Wah. Hot. Hey. Hot. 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 Wait. As. Hot. Hot. Hit. Hey, hey. Oh. As. Hot. Hot. Hit. Hey. Hit. Hit. Tiyak. Oh. Oh. Hit. Pasti. Gogoto marang. Ah. Ah. Ma. Ayo. Ayo. Wah. Ayo. Wah. Wah, mati tenan. Oh. Dur. Lho, menungso sisik soi Antarja. Bali takon temenggung singa kobra. Mikira aja ngalang-alangi wadya balaku. Ora sah kowe rembug. Janjura minggat ilang nyawamu. Wah! Ngendel-ndelke bengkah dadamu cobanen. Hot hit. Oh, dia jambak ora percaya dasmu ki karo wonge kaya ngene ki diapure kaya ngopo. Hei. Oh lho. Ambles bumi. Bangsane apa iki? Wih, ya. Ayo. Ah, kowe. Ah. Hot. Wah, ya. Hot. Wah, ya. Mentelek wae. Hot. Wah, yo. Iya. Wah, yo. Iya. Wah, yo. Iya. Wah, iya. Wah! Yo! Sapa iki Antasena? Bali takon, "Wrahat Bala. Bengkah dadamu cobanen." As, hot. Hit. Iya. Ayo. Ayo. Hot. Iya, hot. Hit. Lagi. Wah, tenan anak. Oh, yo. Wah. Amuk sora merata seperti Pak. Ana munyuke. Soe Anoman. Sojo Permana. Bekuk ilang nyawamu cobanen. Awas. Lho. Ya. Ngece.
candak ilang kowe. Hot kok nyantimu kowe. Ayo. Awas. Iya, iya, oh, hit, lolo, wah, yo. Angel mencekelane. Hit, candak, hello. Awas. Lah, ya, hit, lolo, hit, wah. Mari nyekel kok angale jamak iki. Yang sat. Hai. Hit, hai, hit, hai. Yo. Ah. Hey, lo. Hai. Wah. Hit, hit. Out. Hai, yo, hai. Ya. Hit, wah. Iya. Hey. Yo. Iyo, hai. Hit. Iyo, hai. Oh, iyo. Wah, hai. Ah. Iyo, hai. Ah. What? Sawai Gatotkaca. Prawira Santi. Bengkah dadamu, ayo. As. Iya, wah. Mentelek. Wah. Atat kita sikil, atat dia. Aduh. Ah. Oh. Iya. Mundur kabeh. Wadya bala pagralun. Golongan benderamu bongkono gamanmu. Ayo. Sapa mungsuhku maju rene. Dengalena prateng lampus. Lakon sirna madyan ing Palu. Ayo, mungsuh sapa? Sawa iki Setyaki, Patih Bramangkara. Sumingkira bal tak gawe liwat nyimpang dalan. Ora minggat karo wong ya. Ayo. Soi Antarja. Bar takon Patih Bramangkara, minggat nyimpang dalan. Ayo. Ndi tukale.
Yaglak mamu kowe. Walah. Ana buta kok tandange kaya wong edan. Sapa-sapa digetaki kabeh. Yen aku maju kewirangan iki. Njur sapa iki sing arep walah kae. Anake adus keringet mung udat-udut. Nglinting ning dhuwur gajah sajak kaya ora duwe dosa. Ha, goleke gawean. Antasena, iya Pakde. Ngopo kok bali? Ya bali no. Ana perkara iki dicegat prajurit gelar sepapan. Kok ngendi? Pagralun. Apa wis trenggulangi? Wis. Setyaki wis maju, wis. Wis iso ngalahke prajurit. Kakang Gatot, Kakang Antarja, Pak Anoman wis maju kabeh. Ingsun ya wis maju. Wis maju, wis. Lah kok dadak bali? Lah kene wong edan ngamuk iki, Pakde. Sapa? Ana buta maju. Buta? Iya. Ora tok tandangi. Moh kok. Aku maju mlatih kono iki sapa kowe? Aku Antasena. Lah ngopo kowe kene? Arep ngayoni kowe. Sing kon sapa? Aku isin to. Lah terus piye? Lah barang tak takoni, aku mungsuh sapa-sapa kok ora gelem iki piye to? Sing tok jaluk iki sapa? Lah malah sumbar. Aku ngerti, kowe ora ijen iki, ana sing ndombani. Hai, wong sing dhuwur gajah ae. Kemakine ora elok kaya ngapa kasektene. Kon maju rene tak giaglake. Kon maju rene tak untale. So. Lah sing dhuwur gajah sapa? Among aku, ha mesti ya kowe kok. Ane ra Pakde Baladewa terus sapa? Ya nek aku, tiwas aku maju ana ora butuh, aku ra kisinan. Ana butuh kok. Ana ki butuh tenan. Nek padha butuhe iki percaya atiku nek aku tiwas nonyo-nonyo kono ora butuh ora muspra. Ane kono butuh tenan kok. Nyatane ya sing dicandak ora mung Pakde Baladewa, klebu wadine Pakde Baladewa, poyokane Pakde Baladewa ki ya disenggol. Nyenggol piye? Ae, wong sing ndur gajah kae kulite beda karo kancane. Kancane sawo mateng kok kae bule. Jane iki menungso apa kebo? Wah, buta sapa iki, Pak? Ayo. Aduh. Wah, sirah nggo kretek. Bareng maju malah gajul sirah. Hahaha. Bosok uripmu buta siji ae. Konangan Pakde Baladewa dis. Pecah das. Ayo, kaya ngapa tandange Pakde Baladewa. Hei, Mila aja ngalingi pandulane Baladewa. Buta murang toto gila. Sing tok sumbare wis tekan kene. Oh, iki butane. Kowe butane. Nggih. Kowe buta tekan kene trunyak-trunyuk nyak-nyakan. Kowe maju tekan kene mungsuh sapa-sapa ora gelem sing tok sumbari mung sing pakulitane bule beda karo kancane. Ya ngono apa piye? Iki sapa lagi? Kowe iki sapa teko-teko kok bengok-bengok iki lho. Perkarane iki apa? Ora usah dadak ora ngerti. Kowe saka ngendi? Jenengmu sapa? Mburi saka ing Pagralun. Jenengmu sapa? Apa? Alah. Alon ae kaya jagongan karo wong budhek. Adu arep kok bengok-bengok iki lho. Patih Bramangkara. Bramangkara? Iya. Kowe sapa ta? Piye? Kowe sapa? Ora usah dadak ora ngerti. Kowe ora wis mudeng aku to? Wis mudeng aku. Wis ngerti poyokaning Baladewa. Oh, bola. Ayo kowe sing ngerti aku to kowe. Kowe maju rene petuk sapa-sapa ora gelem. Sing tok goleki menungso sing nunggang geger gajah. Ya ngono apa piye? Kowe tekan kene mau petuk Antasena. Kowe mungsuh Antasena wegah, njalukmu mungsuh sing wong pakulitane bule, sing lungguh dhuwur geger gajah. Cangkemmu muni ngono to? Lho.
Sapa sing muni? Kowe ana sing kandha. Sing kandha sapa? Antasena. Oh, bangsat Antasena iki. Lah wong petuk menungsane wae ora Antasena ki sing ngendi lho? Lah kok malah golek alah ora tak arep. Wis tekan kene ayo. Ya wis. Wateking prajurit timbang Bali Wirang luwung Bali dadi bathang. Piye? Piye ulangi? Baleni tembung mau piye alon-alon bae cah bagus. Wataking prajurit timbang Bali Wirang luwung dadi bathang kelakon kowe. Kelakon penjangkamu numusi sing dadi kandhamu dhewe. Kowe nyumbari Baladewa ki nyawamu wangun neraka jahanam, ngerti ra? Aku ki kon alus ya iso, kon kasar ya iso. Nek kaya diapurmu ki dialus muspra tanpa guna. Watake ya mung didublak tungkak cangkemmu ki bosok. Ayo! Ayo ampun. Ayo. Hai! Madore! Ngantemo! Kurang bala nyurana, kurang jaman medatiya, kampian kaya wong dala, perbutan kaya menjangan mati. Ora-orane Baladewa gigrek kung salemo, sayu pamores ketiwiril kan. Ya buta kaya ngene iki ora dijatuh blar karo wong wae. Buta kaya ngene kaya bare Baladewa ki apa? Ayo. Kaya nyubari Baladewa. Ayo kepengin yo apa? Ayo. Ngelu. Yo, kan. Oh, kuwi tek. Biar. Kan jaluk apa? Weh, kurang lega kampleng teken iki lho. Kurang lega mrek aja yo. Alah yo. Ayo. Kaya golek anake gondol gendruwo ae. Alah. Kowe ndadi apa? Ndadi. Wayahe. Wayahe cangkemmu kowe. Angel men to dengare. Ngapa? Kandang-kandangan iki lho. Piye? Aduh. Kok bujur gletak ae tangi to. Tangi yo. Alah yo. Ayo lek karo nek jejeg tangemu yo. Ngombe? Gak. Kok ngomyang? Ngelu. Wah, mesti. Mandane Wardi Bilung mesti ngono kuwi. Delo-delo nenggak. Men nek ra ngono ya ora lega kok. Alah yung apa? Nyenggaki kuwi. Eneng apa? Alah yung. Alah. Rai kula tesih. Isih. Lho nang kene. Untumu ilang loro. Jatah sing uwang. Mungsuhmu sapa? Duka mah jenenge sapa? Baladewa apa piye? Kowe dikawake komplit. Diantemi dijejeki dipisuwi. Tutuki teken. Menango memper dalange ngewangi Baladewa. Gaman ora kurang kok tangan maju ngamplengi rai. Ora tok wales. Alah sing arep malese piye gentenane ora gelem lho. Nek gelem sak gentenan ngono penak kono omong. Wah, ning eloke mboten ilok sing Baladewa niku. Wah, ngantem niku omong lambene ora meneng-meneng. Sikile njejaki cangkem, tangane njata sirahe lambene iki demimi lha. Ngono ra kisruh iki. Maju meneh. Alah ora. Kepengin mangan sego gandul kok. Kon maju neh. Togok kowe. Bilongan Baladewa mung suwe iki sapa?
Wah, metami jabang bayi nek niku. Sampeyan nek kepengin isih nyawang omah aja maju. Kuwi sapa? Narendra Mandura. Narendra Mandura? Nggih. Nami Baladewa. Sebab apa nganti dheweke duwe kasekten kaya ngono? Wah, nggih lumrah no. Baladewa niku putra Narendra Mandura durung kala semanten Prabu Basudewa anak-anak. Baladewa niku ratu galake ora ilok. Niku ratu galak niku Baladewa. Ha wong kirik kalah galak. Apa ngono nggih? Nek sampeyan ora percaya mah nyobane nek wis nyoba, nek penak aja tuman. Aku ora wedi, urung pengalaman kok. Nek ora wedi ya sekono gek maju kono. Pun mang nyoba, penak-penak. Mara gagi seksenana. Ing kene Baladewa lak tugel gulune parep. Yo lho, yo. Iki ana pawongan nganggo sandangan cara ratu. Methuke marang Hardawalika. Mara gage ngaku kowe sapa? Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Nata Mandura Baladewa. Oh iki sing jeneng Baladewa. Kondang dadi banteng ing tanah Jawa. Ora mung kaliyan patih utuk Pulasara. Kowe nyentengke bobote patih Bramangkara kena. Ning Hardawalika aja tok entengke. Mara gage maju gigit siung pengapit ilang lewat cangkeme iki lho. Yang satelek nyumbari Baladewa. Anggepe apa? Tangi kowe. Dugang raimu. Ngandel-delke. Long. Modar ora kowe. Mati apa urip? Seambekan sithik-sithik. Tekak sisane. Hus. Ngawur. Karo basa kok tega. Piye ngeyel kandhane kok ngeyel. Maido. Baladewa iki kena wong gawat kok. Ayo, sapa sing belani kowe? Sapa sing belani? Maju rene ora bakal aku mundur sangka. Baladewa aja digawe enteng. Sapa sing belani? Ngebiyo bareng legane atiku. Wis ngale lho. Wonge wis ngale. Piye? Wis ngale. Wis. Lah ora apa. Ngono kuwi lho senengku. Prabu Baladewa ki nek tumandang ora kokean omong mungsuhe kokean cangkem jotos pisan ngletak tinggal ngalih. Ngono kuwi ning tanggung jawab. Ora kaya kowe. Ngletak pisan golek liyane. Ninggal tilas. Kowe barang ya wong loro lah. Ayo sapa rene? Maju rene. Nyedak neh iki. Ayo. Amani nenggala pedhot gulumu suwek cangkemmu. Wah, dan ora ngalih-ngalih iki piye ta jane. Wong kok ora lunga-lunga. Aku lung. Oh wis tangi ta. Tak kira nek Baladewa komburi. Wah, edan. Baladewa ngampleng rai nganti semrepet. Pun maju melih. Aku durung kalah. Karepmu Nraca Bala ilang nyawane, Pak. Ngeyel. Lho. Oi. Hei. Hei. Yo. Aku yo. Yang sati meson jarak meneh. Wah, iki jelah urip menungsa iki. Baladewa kok tak jarak kaya ngene apa dikira aku mundur diangkat menungsa elek e, Pak. Areng apa? Areng gua. Dodok.
Ndodok wis ndodok. Menungso ora tata. Kowe iki tak eman lho, kowe jane tak eman lho kowe. Kowe jane tak eman lho jane. Aku jane ra tega karo awakmu ki jane gak tega aku. Kowe iki nyapo tekan kene barang iki nyapo jane. Kowe jane tak eman kowe urip ngawibawa ning negaramu kono malah slamet nyawamu. Ngerti? Ning atas kaya dapurmu kaya ngene kok arep nyembari bola iki bangkamu sepira? Kowe lho tak ngrasake cangkem lho. Durung ngrasake tanganku sing kiwa iki nyok, iki cangkemmu ya iki cangkemmu iki. Iki cangkem ora mung mangan sing enak-enak wae. Niki rada mangap sithik, mangap sithik. Lah, nek kowe ngrasake tangane bola ya kaya ngene iki lho tangan. Ayo. Ayo. Ora kena dieman kowe. Kowe njaluk dikapake, keplekke ndasmu. Keplekke. Keplek yo. Ayo. Piye? Meneh. Ayo. Muni yo. Njaluk meneh. Meneh. Lho, mangsuli meneh. Biang setelek. Kowe jek urung kapok kowe. Ayo, kowe muni meneh ngono. Meneh. Lho, biar sirete. Manungsa ora tata kowe jek nyumbari kowe. Ayo. Wah, iki cangkeme cepet iki. Ayo. Kowe arep njaluk apa? Kowe njaluk dikeplekke. Nyok iki ngrasake aspal nyok iki. Iki ngrasake aspal. Ayo meneh. Meneh. Ayo. Ayo, arek iki. Wah, biasa telek menungso. Ayo Mas Mare. Ayo, kowe arep njajal bola iki. Ora minggat ilang nyawamu kowe. Ayo. Wah. Wah, menungso ora tata. Dudu patraping ratu. Tinimbang aku malah kewirangan nyimpang dalan wae. Antasena piye Pakdi? Tinemune ana pacoban kang bakal tumempuh pengrasanipun wa ora doh marang penandanging pepundhenmu Pandhawa sing nglakoni dadi wong guwangan. Iya. Saya ngangsek rasanipun wa kepengin ninggal ketemu lawan pepundhenmu. Lumebu ing madyaning wana ayo digolek nganti sak ketemune. Ewang-ewang ana pun wa nyenyuning ngersane Gusti kang nyipta jagat. Muga-muga enggal itu padhang pepundhenipun Pandhawa. Ayo manut Pak Dipolodewa. Oh Yes.